Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Setelah jamaah Alexander Kawati saat ini kita mau sepakai asal dan salam mungkin akan kita pelajari lagi agar manfaati bagi kita pribadi khususipun maupun kanggo sedulur muslimat ala Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Kalau kita sambung dalam makna sholat Jumat, bila sholat Jumat niku wonten syarat-syarat itu, enten rukun-rukune, enten sunah-sunahe, enten makruhe, tur enten pembatane. Sholat Jumat nggak ada dalil khusus. Bahkan Al-Quran itu enten surat namanya surat Al-Jumu'ah. Sing mangke terakhir ayat itu, dua ayat terakhir itu membahas tentang kewajibane tiang Islam nderek Jumatan, saking pentingnya. Nah, syarat didiringi enten pitu sing nderek Jumatan: Islam, balik, agame sehat, merdeka, lanang, sehat, tur tiang asli, tiang penduduk asli. Ajeng nopo fardune nglampahi syarate nglampahi Jumatan ugi niku nglakonine tenggene kampung utawa pemukiman penduduk, baik niku kota utawa desa. Sing penting enten tempat pemukiman penduduk, boten hutan, boten tempat sepi. Bahkan sakjane Jumatan ten kapal boten diwajibne. Zaman riyen kan tidak zamane dereng ten pesawat utawa pesawat dereng kados sakniki. Niku kan tindak-tindak ngangge kapal laut. Sing kadang niku berhari-hari. Nah, ten kapal laut niku kadang-kadang ya wae Jumat itu wong pengen Jumatan, tapi karena kapal laut niku kan sanes tempat pemukiman. Wong niku mek wong akeh kumpul dadi sak kendaraan ngono. Maka sakjane nggih mboten wajib Jumatan. Cuma kadang-kadang wong lek dijak salat zuhur wae Jumatan, dijak salat zuhur ora gelem. Soale wae dina Jumat pengin ya Jumatan. Nah, enten ulama sing membolehkan memang maringi fatwa Jumatan nang kapal nanti enten. Tapi asline niku mboten memenuhi syarat. Terus jumlah jamaah sekawan dosa, nek mungkin madzhab Syafi'i sekawan dosa nembe Jumatan. Makane sakjane sing sae niku mboten agan riye, mboten kesusuan dan dideloki wonge sing teko. Nek wonge sing teko kira-kira wong 40 diadani mboten napa-napa. Ampun delok jam. Nek salat biasa enek wong pira ae wayahe wis mlebu jenengan nandani mboten masalah, karena mboten enten syarat jumlah. Jamaah wong 3, wong 4, wong 10, wong 20 sama-sama sah. Tapi nek Jumatan mboten masalah. Mangkane kula sering ndelok teng ngene An-Nur niku salah setunggal niku. Mergo meskipun pun manjing dhuwur mboten kususu diadani, didelok wong isih. Kira-kira jek kedhi wong 10 20 mboten diadani. Ngenteni rada akeh 40 nembe diadani. Iku sing nderek madzhab Syafi'i sing bener ngoten. Tapi
Sakjane sing paling apik malih karena wau pun rada mundur, maka nek Jumatan aja suwi khutbahe singkat. Terus sedang sholat. Lajeng syarate malih salate niku wektune sami kaya dhuwur, sakjane mboten kudu mesti napa manjing dhuwur der langsung adzan, mboten wajib. Rodok mundur-mundur titik mboten napa-napa. Kita nek salat zuhur kan wektune rada longgar nggih. Ya jam 11:30 luwih titik niku ngantos jam 3 kurang kedhik. Umpama nek wong Jumatan jam 2, ya bener mboten usah dipaidu, pancen tasik wektune mboten napa-napa. Umpama nek mriki terus ngawontenaken nek Jumatan kok sareng-sareng jam 12 utawa setengah 12 luwih gedhik niku wau dipadakno dhuwur. Syaratnya kudu memenuhi, ini gua jumlahi 40. Terus fardune niku wau syarat ngelampahi. Fardune niku rukune. Nek pas wae Jumatan sing dilakoni apa ae. Nggih niku khutbah kalih. Khutbahe kudu loro. Mboten angsal setunggal. Loro niku mantun khutbah lenggah terus khutbah malih. Niku syarat. Tur khutbah niki enten aturane, enten rukun, enten gangsal. Pas khutbah nggih antara khutbah 1 kali khutbah 2 niki gangsal syarat kudu memenuhi. Sing diwaca khotibe niku lho. Wong sing khutbah jenenge khotib sebutane. Nek sing adzan sebutane mu'adz. Khotibe niku kudu maos gangsal perkawis, maos hamdalah alhamdulillah, maos sholawat nabi, lajeng maos niki wasiat takwa, ittaqullah usikum wa nafsi bitaqwallah. Pokoknya enten takwa ya. Nomor sekawan enten waosan ayat suci Al-Qur'an. Enten waosan ayat suci Al-Qur'an. Mbuh ra ketang sa ayat mboten napa-napa, sing penting enten waosan ayat Al-Qur'an. Mboten enten kok terus wong pidato biasa terus gawe ayat Qur'ane belas mergo dhek gak apal lho kae asal. Sing nomor gangsal enten dungane. Nah, gangsal niki duwe panggonan. Nek sing hamdalah alhamdulillah, sholawat kali wasiat takwa niku ten khutbah pertama kali khutbah kedua kudu enten. Harus ada. Nek sing ayat suci Al-Qur'an niki bebas. Ten pertama monggo, ten kedua monggo. Sing penting enten wawasan ayat Al-Qur'an. Makanya tiang khutbah lek gak gawe napa niku teks. Wis pokoke koyo wong pidato niku kadang-kadang sing dicuplik ayate nggih sing cekak-cekak nek akhir khutbah niku. Kadang nggih surat Al-Ikhlas, kulhu, kadang nggih wal asri, sing penting enten ayate. Nah, sing terakhir ndonga niku biasane didekleh teng ngene khutbah kedua, Allahumma fir niku. Enten niku donga. Nggih robana atina tok mboten napa-napa, sing penting enten donga. Dongane sing umum nggih mboten sing kanggo dhewe. Niku rukun. Lah Jumatan ugi enten sunah-sunahe. Nah niki insyaallah pun jenengan lampahi sami. Nggih niku enten sunah mandi Jumat. Nggih ngersiki mandi Jumat niki kesunahane diarani wong mandi Jumat niku wektale mulai badha subuh ngantos saderenge Jumatan. Nek kita mandine niku saderenge subuh mboten pikantuk kesunahan mandi Jumat.
utawa saderenge subuh mandi mangke badhe berangkat Jumatan mandi malih mboten napa-napa. Sing penting mandi Jumat niku kesunahane mulai badhe subuh sampai saderenge berangkat Jumatan. Tur kesunahane nomor kali resik-resik awak. Ngetoki kuku niku lho. Terus nyukur-nyukuri, ngetok-ngetoki bulu-bulu jenggot napa brengos, terus ketiak niku sunah. Kan ngetoki kuku niku terus ulama niku enten hikmah-hikmah. Kapan waktu sing apik ngetoki kuku niku Kemis sore badhe asar sampai saderenge Jumatan. Nah, nek ngetoki kuku utawa resik-resik niku Kemis sore sak badane asar sampai saderenge Jumatan. Niku wonten fadilah-fadilah ngilangno kefakiran macam-macam. Kapan niku lho damel status. Lajeng kesunahane malih niku budale rada ngawali. Nggih budale Jumatan rada ngawali. Aja sampai pas khutbah, saderenge khutbah. Dadi dugi masjid niku saderenge khutbah niku sanget-sanget. Terus nek saged sunahe berangkate niku ngangge putih-putih. Nek jubah nggih putih. Nek klambi sarung ya klambine putih, sarunge putih. Niku masyaallah. Lajeng ngangge wangen. Nah niku kesunahane Jumatan. Upama mboten ngonten nggih mboten napa-napa. Pak, aku iku karo kerja klambine ya klambi kerja ya wong-wong nggih mboten napa-napa. Cuma mboten pikantuk kesunahan. Pun nenten sing ditanggotaken bagian masalah sholat Jumat. Jumat itu kadang sewu. Monggo. Kadang-kadang itu nembe adan, Pak. Nggih. Adan di Jumatan niku nggih. Nggih. Nembe sami dugi lan pacar. Lah sadurunge itu dereng enten jumlah 40. Nggih, nggih. Biasane pun ngoten niku. Nggih, sering ngene wonten. Biasane. Nggih, sering kula nggih matur ten kene. Apa ngarani ten kene takmir ngoten. Nek nderek Syafi'iyah pancen ngoten niku, Pak. Niki kula mboten masalah napa-napa. Artinya niki berdasarkan satu madhab niki memang mboten asal dan mboten sekawan dosa. Enten tapi lemah sekali pendapatnya. Nah, tapi nek derek madhab lintune angsal. Nah, derek madhab lintune niki kados Hanafiyah niku mek wong 3 wong 4 mboten napa-napa. Wong 3 4 mboten napa-napa. Maka nek napa niku kita nggih terus mensosialisasikan kali jamaah nek saged dugi masjid saderenge ada. Wonten kita nggih terus kula teng ngaji terus kula umumaken ngoten niku. Tapi nek masyarakat nggih tasik ngono iku ana wis rada engko-engko ae wong ya cek khutbah kadang-kadang. Lah mongko takmir utawa sing khatib niku ya wis dianggep melok sing pendapat Hanafiyah niku mboten napa-napa. Ya iku gak sampai wong 40 mpun dimilahi Jumatan. Tapi niku nggih gadah dalil, bukan berarti mboten enten dalile nek Jumatan mek wong 3 wong 4 masuk musholeh. Karena ten Quran iku kan ngangge jamak. Ya ayyuhalladzina amanu idza nudiya lis-sholati fi yaumil jumu'ati fas'au. Fas'au niku he wong akeh dan budal. Wong akeh iku nek ten basa Arab niku jumlahe 3 wis wong akeh. Nek siji jenenge mufrad, kalih namine tasniyah, 3 namine jamak wong akeh. 3 niku wis akeh. Nek basa Arab. Nek ten waris malah 2 wis diarani wong akeh. Nek madzhab Malikiyah minimal 12. Nek 3 dereng angsal 12. Kenging napa? Karena niku enten cerita rumiyin Nabi awal-awal ngawotenaken Jumatan. Niku nanti ditinggal jamaah, Pak. Nanti Nabi ditinggal jamaah. Pas wae Nabi khutbah dilarang enek pasar
pasar istilahnya napa nggih? Pasar sing dugi ngoten niku. Kaya pasaran. Dadi pasar niku kan zaman rumiyin pasaran niku dibetok kalih mot-motan unta ngoten, digledhek kalih unta ngoten. Dugine pas Jumatan. Dadi unta-unta sing sadean-sadean niku dugi pasar istilahnya. Nabi pas khutbah niku. Khutbah dilalat yen buyar, Pak. Sak masjid itu buyar, kuat sing buyar. Soalnya selak kentekan barang. Mumpung pasar buyar. Ten masjid itu dihitung kali sahabat itu mek wong 12. Mek wong 12, Pak. Tapi Kanjeng Nabi mboten menghentikan khutbah. Tur nggih mboten nyeneni sing buyar. Diterusaken kali Kanjeng Nabi sampai ngoten-ngoten salat Jumatan, masyaallah. Nah niki nggih sistem dakwah juga nggih. Nek langsung diseneni malah gak seneng kali Islam. Nah niku rahasiane nek saking majalah niki ya mboten 40 mboten napa-napa. 12 wis apik. Cuma kita nggih terus ngimutaken napa jamaah nek saged ugi Jumatan niku saderenge adzan. Ben pas adzan niku pas jenengan nate Jumatan enek adzan kali enten nggih. Nah adzan kali niku sejarahe saking niki napa niku Khalifah Utsman bin Affan niku kan kawitane zaman Kanjeng Nabi adzan pisan tok Pak. Mari adzan langsung kemudian khutbah zaman Kanjeng Nabi ngoten. Zamane Abu Bakar Umar nggih ngoten niku sami. Dilalah zamane Utsman bin Affan niku wong Islam padahal tasik zaman Khulafaur Rasyidin. Tiang-tiang mulai napa nggih istilahnya sregepe gak koyo Kanjeng Nabi, gaya koyo zamane Kanjeng Nabi. Diadani niku dereng enten sing rawuh. Gerung titik, Pak. Akhirnya kalau Sayyidina Utsman enteni sih. Wis salat-salat sunah sik, wiritan-wiritan sik. Tiang pun mulai kathah adzan malih, Pak. Dadi adzane ping kalih. Lan niku dadi aturan sampai saiki. Artinya nek enten adzan kali yo bener, Pak. Karena sahabat niku nek damel aturan niku termasuk diperbolehkan kali syariat. Sahabat lho nggih. Karena sahabat niku pikantuk ilmune langsung saking Kanjeng Nabi mesti diperbolehkan. Nah, niku akhirnya enten sing nglampahi Jumatan niku adzane kalih. Adzan pertama kanggo nduduhi nek iki wayahe zuhur, iki wis wayahe zuhur. Maki adzan kedua ngenteni wong ngumpul rada akeh niku. Nah, diadzani kedua wis iki adzan kanggo Jumatan langsung dinilai khutbah Jumat. Dadi adzan kedua niku khatib pun minggat. Nah, ten mriki kan khotibnya langsung dikengken dan minggat, langsung adzan situ tok langsung matur adzan langsung khutbah kan ngoten. Pun ngeten mawon enten nek mau ngagem wangi-wangi. Oh nggih. Niku rata-rata nek dari toko niku ada campuran alkohol. Nggih. Niku pripun? Nah, alkohol niki mboten jenis muskir itu jenis memabukkan sing diombe. Minyak wangi niku senajan enten alkohol mboten napa-napa tinggi Jumatan. Mboten napa-napa. Karena niku kan sanes muskir sing diombe. Sing dihukumi najis, memabukkan, mboten angsal kena kelambi utawa kena awak nek dienggo salat, niku omben-omben. Lah minyak wangi kan mboten diombe to. Minyak wangi kan disemprotno, dioles-olesno. Nah, kejaba nek ngawonten enten omben-omben baik enten alkoholin apa mboten alkoholin, tapi terus kemudian niku omben-omben pancen jenis yang memabukkan, terus kecipratan kena awak kita atau kelambi kita hukumin najis, mboten saged dienggo sama. Tapi nek minyak wangi enten alkohole mboten napa-napa. Niku pun enten fatwa MUI pun enten pun damu niku pun mboten napa-napa. Tapi nek soalnya kadang-kadang kita kan nek sing asli minyak wangi tok ya larang. Sak sretan wis 20.000.
sing asli lho, sing bibit asli pancen wangi saestu, sing pancen gak iso ilang diumbah mboten saged, Pak. Kula nate pikantuk bapak kula niku warnane abang. Disret niku masyaallah diumbah mboten saged ilang. Sampai ping 3 ping sekawan diumbah nembe mulai tipis menetap wis wangi ra iso ilang. Nah, nek sing kita niku disemprot saiki oleh 5 menit ngebus pisan. Pancen murah sak botol 20.000. Tapi nek sing asli niku masyaallah sak men niku iso atusan ewu cuwilik, atusan ewu. Tapi wangi niku awet ya sampai seminggu iso awet. Nah niku sing sunahe ngoten. Nek Kanjeng Nabi mboten usah wangen-wangen, awake dhewe kringete Kanjeng Nabi wis wangi, Pak. Nah kita iki kedange banget. Ngoten nggih. Mungkin subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.